Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayu full matur nuwun Pak Joko, terima kasih nimbali guyon maton, semoga keluarga sehat selalu. Amin amin. Diparingi rezeki ingkang barokah, amin Allahumma amin. Juga putra yang dihitankan menjadi anak yang soleh, berguna bagi negara, bangsa, agama dan keluarga. Amin. Niki dilakjengaken apa mboten? Wah, sing delok wedok itu. Wah, kayak koyo ngene. Nganti pundi-pundinan lho, Pak. Ketoke sing lanang kon minggat lagi ketoke. Lah wedok tok lanang irane belas kok. Aku curiga, Pak. Sing wedok ning ngarep-ngarep kene, sing lanang kok jaga parkir. Iya ketoke. Jaga motor. Kita kok ngono. Lah iya. Iki awake dhewe ning kene kalau nggak salah sudah berapa kali ya? 4 5 6 Bisa niki tok. Lah ngono drijimu lah ngono nekoki tiwas tak hitung lho. Mbak Lurah rong telepon belas mulai gede kok. Ya bar iki, Pak. Tapi mari ngene wis ngomong karo aku. Piye, Pak? Pokoke lek masyarakat seneng, masyarakat kene desa kene seneng sumben bersih desa nanggap Guyon maton. son. Rumah saku lek guyon maton sak perangkat Yo komplit teko blitar. wong kancane dhewe kabeh. Alhamdulillah. Yuk 3 2 1 bareng-bareng masih bersama guyon maton sak durung kewek dhewe mawon mesti. Cirolu hey. Boleh pergi bareng-bareng. Cirolu hey. Yo Cirolu. Yo sebelah sini. Cirolu. Enak toh? Enak kuku lho nyapu lagu. Ya penak lagu kangen suarane. Iki lagu anyar. Lagu anyar opo? Penak kangen suarane. Ora percaya lho. Apa? Delon ibu-ibu lho. Lagune anyar saiki sing anyar-anyar sing ngono-ngono kuwi. Kangen suarane penak ciptaane Denny Apriandi. Kuwi laguku. Masa lagumu? Kuwi iki laguku wis Jaman tahun awakmu kang percil ngono lho. yo asliku Denny Apriandi. Masalah jeneng. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Kono aku kene sithik ra apa-apa aku. Ini semangat, semangat. Boleh tepuk tangan? Ayo, tepuk tangan bareng-bareng. Kowe aja melok yu. Ku tak tepapok tenan kowe malah. Kono bilang apa? Hore. Hore. Sini bilang ayo ya. Oke, bareng-bareng ayo sing semangat oke. Yo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Hah? Aha aha. Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Ah. Grupmu apa iso aha aha? Ayo, kene sithik ora Iki lho wong 10 musuh wong 1 sekalah banter lho kowe. Iki aku ngengkel aku kene kadung semangat kok keluargane Pak Joko. Kadung semangat ini. Pokoknya tak turuti ngejak apa grupmu. Oke aku. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Alah. Wong ewat musuh wong 10 iki. Yang sebelah kiri panggung mana suaranya? Yu, aja ngising sini aku yu kowe yu. Wong 10 lho Pak. Wah, kowe isin aku lah sampai kalah. Oke, awakmu mosok kalah. F. F ngejak apa? Yo mbok sak karepe. Aja sing angel-angel lho Pak. Ben. Nggonku lho. Wah, to. Santai, tenang. Iso nyanyi apa ora kuwi sing arep kuwi? Wong ayu tresna mo. Wong bagus. Duh. Wong edan. Wong edan. Grupku lho jelas iso. Apa kuwi lagune? Wong ayu tresnamu. Wong bagus. Padha ae. Santai tenang nanti nih saya. Aku mau orang siap. Lah nggonku kok ya padha rung siape, tapi lak lagu iki mesti siap. Lagu apa? Kaping telu asik ing bocah
iya ngono lho masa delok karep dhewe melempem. Karepmu selawatan mergo ngarep menek kadruan arek-arek iki mau to. Kurang ajar. Ben koyo ngarep. Kowe tak titeni we. Tenan tak titeni wajahmu tak titeni we. Nyapa? Sesuk lah delok aku ning ngarep takon mulih kowe ketoke. Ngisi-ngisi. Bae sing cedak kamera kuwi lho. Lah iya. Kaping 4 ngamar padahal rumah sakit lho ya. Wah, wih. Ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaping 3 ing bocah muga marang ruga gawe lengen lho. Kaping 4 masa langsung mandek iki lho. Lah kaya padha karo kancane. Kaping 4 melempem kabeh wong kene. Padha Saya hafal. bareng-bareng ya, Pak. Ya padha-padha. Maaf ya, Pak. Ya Rasulullah salamun alaik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak tenang tak tak. Tang tenang tang tenang tang. Gelang. Mandek nyok nyok. Dilagi. Oh, campur sari bos. Satu gerak tajam. Iki campur sari guyon maton tak selentem CS. Lambemu apa nek wong apa-apa lah mungkin iku sebulan tere ra umum. Lah Mas piye? Surene. Nyapa? Awakmu Nyapo piye benang golek dhuwit. iki kok iso golek duit piye to Pak? Semua kamu ukur dengan uang itu nggak boleh. Kamu sebagai seniman yang di depan di atas panggung itu nggak boleh saru. Ini kita di sini untuk mencari golek seduluran. Sing penting kuwi sedulur, akeh dulur, akeh rezeki, akeh dulur, akeh duit. Sapa sing ngomong? Loh, para guru kae. Guru mundi. Awakmu Kepala sekolah iki jatuh ning kene sedowilu ngomong. masalah ya awakmu. Akeh iki lho campur sari guyon maton ditanggap SD. Ini wujud perhatian Bapak Kepala Sekolah kepada pendidikan untuk semua yang hadir di sini. Mang mulo sadar pendidikan. Awake dhewe kudu sadar pendidikan oke. Nyekolahne anak oke. Ya. Ya ora. Wong anak lho bocah cilik saiki kon mangan BGM kuwi. MBG. Lah iya kuwi lho pokoke ngono kuwi. Makanan bergizi gratis. Aku kon mangan kuwi, mang mulo kuwi. Wong lanang contone wong lanang kudune tanggung jawab sembarangane. Kaya Pak Joko. Pak Joko tapi wis duwe anak. Lho, piye bisa iki? Lah piye Joko iku umume urung duwe anak, tapi iki Joko duwe anak kok. Oh ya berarti diganti Rajoko. Lambemu. Kowe piye? Pokoke awake dhewe ning kene iki betahe apa to, Le? Betahe dibayar. Dadi Sedulur. tak tengelmu kuwi ada kok kene ra dibayar ora merongos untumu. Nah kuwi ya iya, Pak. Lah iya, rene iki penting golek dhuwit cukup. Silaturahmi. Ya nomor 4 kuwi. Nomor 4 piye to golek dhuwit kuwi. Dhuwit Kuwi oke dulur malah ngelu gas. oke dulur, oke rezeki. Alah oke dulur sing larat akhire njaluk dhuwit utang. Utang ngono kuwi ya utangi sebab wong butuh. Wah, utang apene utange guyang-guyu mesam-mesem. Basan dikon nagih ditagih duwite merengut. Ora percaya kowe ra tau ngalami masalah kere kowe. Loh, mula kuwi aku ngepiki sampean Lah, ben mau utang. Ora oleh ngono kuwi apa contone kaya Pak Joko karo Bu Siti. Heeh. Paham kowe? Piye Pak Joko karo Bu Siti? Lah kuwi sampe gawe Pak Joko karo Bu Siti. Lah iya, iki mau yo apik lho. Wah, aku lagi teko langsung diwenehi sembiarang ngalir. Wah, sing apian Pak Joko apian. apik Bu Siti. Wah, bocah Bu Siti open karo aku kok. Joko blatere kaya ngono. Malah blater Bu Siti. Aku lagi teko mau. Oh, Mas Renten ta? Nggih. Monggo pinarak kersake napa? Aku jeruk wonten, Bu. Langsung diwenehi jeruke Bu Siti. Aku terus apa nyuwun anu sekul nasi mam langsung segone Bu Siti metu. Jaluk apa-apa Aku lho njaluk Pak Joko mau jalan dalan apa? Mas Bro, sosis. Aku dikei sosis Pak Joko. sik to. Wah, aku mikir. Sosis Pak Joko terus diapane langsung mbok mangan tah apa mbok digoreng sik. Mbok terus didelene Bu Siti aku ora paham. Aku ora paham Bu Siti. Rumah aku.
Ya mau tak delok tok. Karo masaku wong ki mbok mikiri ilmiah. Contoh kaya tole sapa jenenge? Parit. Iki contoh sing luar biasa yang perlu dicontoh arek-arek ngene. Contoh bocah kene iki contoh nek sunat kaya Mas Parit iki lho. Maksudnya piye sunat ora Pun kudu sunat pokoke ditanggakne percil CS. Iki contoh istimewa. sip kuwi perlu dicontoh. Kuwi lah sampe mbok contoh sakmene barange wis to. Ora mungkin keluargane percil melarat wis tenang. Paling ora ya ngene, ora mungkin keluargane sing nanggap melarat muga-muga Yo kabeh iki jenenge ngene iki sedekah. Sedekah saliyane sedekah duit, ya sedekah rasa. Iki nyenengne warga, nyenengne masyarakat, nyenengne dulur. Ora makrufin sedekatin. La in syakartum la zidanakum wa la in kafartum in adzabil sadid. Awakmu kok iso ngomong kono Mas? Artine apa Mas? Iki lho ngapalne 3 sasi iki kok golek artine barang karo Rumah saku nek wis hafal sak artine. Sesuk ben. Iki syukuran nyenengne wong akeh, nyenengke wong akeh kalebu sedekah. Sedekah. Kuwi cadangane swarga. Pokoke sapa wae sing nyenengke wong akeh mlebu swarga. Contone Pak Joko karyan Ibu Siti. Kali Dik Fari. Daharan apa sing ora enek niki. Langsung lur metu kabeh. Capcay. Tak Mau aku capcay tak campur kolak, karo campur es. sik apa ini? Tak kali piring kok. Jan koyo bleket rekan opo. Awakmu yo ngawur padano karo bebek, kabeh bukur karo kolak. Lah piye? Yo paling gak ngicipi siji-siji. Oh, mari ngene awake dhewe kan sik tas mertamu gini Pak Joko. Kowe ro Pak Joko iki nyambute ning apa? Durung ngerti aku. Lah ditagap rene ora ngerti nyambut gawe Pak Joko. Sik Pak, aku go ngerti tenan. Pak Joko iki anu lho. Apa? Anu ngebur. Bur sumur. Anu apa iki ndelok? Suntik. Iya, aduh kok nyuntik. Suntik. Lah ngene iki kok sik engko nyekop. Ora. Pasir. Alah tutu. Ngene iki apa kok sik Delok. gawe jenang. Tutu. Iki lho apa to kok iso ngenak ngene. Lah awakmu ngenak ngene aku yo nebak no. Pitik. Sarung. Pitik kok ngene iki pitik apa? Duding pitik sitok-sitok didoli. Ora bos pitik. Aku iki kandang duwe papat lho Le. Masalah. Maratuaku tak kandangne dhewe. Terus mari ngono ibuku tak kandang. Ya ndak boleh paling ndak kuwi kandang duwe papat, kandang pitik, kandang wedhus, kandang sapi, kandang bebek. Kowe apa roh ngopeni pitik carane? Lho carane ngopeni pitik ya penak, pitik dikandangi dipakani. Terus diwenehi ngombe, wis Wah, pitikmu stres bongkok. Carane ndelokno. carane piye? Isuk pitik kayak sarapan sego goreng. Ben pinter teke. Ngendoke ben akeh. Ben gizi. Heeh. Paham ora? Sing enak pokoke. Awan sithik dikai jus alpukat. Kon ngombe jus mari ngono disetelne Adela. Kuwi seneng pitike seneng ya. Wong mesti gak stres. Bengi wis sing apik wenehi anu Pak Tua, Pak, karo setelno DJ ben ngene-ngene. Kowe mang blok kuwi. Wong kowe iki kan ngene iki nyambut gawe. Aku ya nyambut gawe. Ning sampingan kudu enek. Sampingan. Yo. Berarti usaha dilain. Usaha piye carane ibu-ibu sing kaya ngene delon to? Pas ibu-ibu lak gluwowing kabeh to ngene iki. Piye ora delon? Kuwi mesti sing kere larang-larang. Lah sapa sing ngomong sing kira lanang? Ibu sini. Larang-larang. Ya larang-larang wis. Ora lanang-lanang. Larang-larang tapi duit teko wong lanang. Iya. Ibu sini tidak usah pakai skincare. Mereka sudah glowing, sudah cantik-cantik karena setiap harinya terkena air wudhu. Oke? Tepuk tangan buat ibu-ibu. Kowe njaluk apa kowe karo ibu-ibu njaluk apa jajal kowe pengen ora? Lah aku sing penting njaluk donga no. Ndi? Dongane ibu-ibu kuwi. Heeh, njaluk donga kok ibu-ibu. Oh iya bener, lah donga ki ibu-ibu bener. Tapi kowe yo ngopeni bojomu. Aku yang ngopeni kan laki-laki yang bertanggung jawab Pak. Bojomu ngono kuwi lak sedina saulan mbok kei pira? Loh, santukku tak wenehno kabeh. Oh iya apik berarti. Umpama ngene iki mulai umpama ya teko Pak Joko ngene untuk 10 juta. Mulai langsung tak wenehno. Nyoh Dik, iki lho kayaku duit 10 juta kok Pak Joko tak wenehno kabeh. Plek. Sesuk umpama entuk neh 1 juta. Iki lho Dik, duit 1 juta tak wenehno kabeh ning bojoku. Mun entuk Wis mlaku pirang tahun kowe? Aku yo kira-kira aku wis sekitar selawe, Pak. Loh, Karo bojoku. lah rabimu kapan umurmu wis 21? Ya lagi winganane kae. Lah ki sing 4 tahun 5 tahun karo sapa? Sing ngomong tahun sapa selawe wulan. Lu ngomong rabimu tahun ae.
Lambemu ngomong tahun. Aku hitungan wulan soalé anyar. Berarti roh. Carane ngomeni ibu-ibu ngono kuwi. Contone kaya ibu-ibu ngono kuwi lho. Sawangan teko kene disawang kok kene kan kaya celuworot ngono. Skincare mesti regane 300 punjul. Lah kok larang-larang ngiram to, Pak? Ya iyalah, lah skincare ibu bojomu apa? Skincare bojoku ya paling gak rega sing ayo Pak 35 ae, Pak. Kuwi skincare kon ndut kuwi 35 iki. Lah timbang wedake mbahku. Apa? Timbang wedake mbahku wedok kae, wedak FIFA nomor 4. Wah, kula dige watum meledos blung. Kan mending bojoku 35. Iya, tapi kan luar biasa. Niki Maju ngopeni wong ke wedok depan. angel. Ben nyenengno ibu-ibu kalau Iya. ya. Kamu buat puisi, buat ibu, Bu sapa? Bu Siti kalau ibu-ibu yang di depan kan penontonnya kayak wedok-wedok. Ya coba masih kira puisi sing apik ke ibu. Piye carane wong wedok-wedok mulai ki nangis. Oh sik wong wedok apa gek kon nangis iki. Sangke terunyuhe karo puisimu lho nyok-nyok. Masak. Ibu. Urung, aku iki sik lho. Urung terus akeh puisi. Ben matur nuwun. Aku sinau karo Dek Dimas ngono kuwi nek puisi ning sekolahan jare. Nadane Mas. Nah. Wes saiki Shit. Lagu ini kasih ibu ya? kasih Ibu. Kasih Ibu. Lagu ini kasih. Kasih. Alah meneng lagumu kuwi aku sing nyanyi. Masalah lagi arep mangan lho di sini. Kowe iki sing puisi. Kowe aku sing nyanyi kowe iki sing puisi. Ibu, oh ibu. Ya. Wong edan. Gedeng. Ya wis aku aja nek. Kasih kepada Ibu. Aku dhewe yo kaget. Oh, Ibu. Yang paling ku sayang, matahari duniaku, matahari kehidupanku. Tanpa dirimu takkan pernah ada diriku. Karena dengan kehidupanmu aku kau lahirkan di dunia ini. bener. Dengan semangat, dengan perjuangan, dengan tetesan keringatmu kau bimbing diriku, kau lahirkan diriku, kau besarkan diriku. Dari aku bayi sampai dewasa, sampai aku berkeluarga, dan kau masih tetap mengawasiku, perhatian padaku. Oh Ibu, betapa aku mencintaimu. Walaupun ku mencintaimu tak sebanding dengan pengorbananku yang mencintaiku dan membesarkanku untuk kehidupanku. Dari masa lalu sampai masa depan kau pikirkan untuk anakmu yang tersayang, yang kau cinta, yang kau besarkan ini dengan perjuanganmu ini. Aku takkan lupa. Namun bagaimana bisa ku balas perjuanganmu itu? Walaupun ku banyak harta, takkan dapat membeli perjuanganmu, pengorbananmu untuk diriku. Oh Ibu, Ibu yang ku cinta sepanjang masa. Kau hanya memberi, tak pernah mengharap kembali balasan dariku. Bagai sang surya yang menyinari dunia. Woi. Wes maneka. Terima kasih. Lah, kesowan. Jane sik dawa lho, Mas. Kesowan. Jane sik dawa. Ibu, aku berarti. Ibu berarti. Bapak. Oke. Loh, lagune apa, Bapak? Ambilkan bulan, Pak. Kamen. Ora ana lagune. Masalahe bapak ora ana lagune blas. Enek ya kuwi. Ayah lho. Apa ya? Oh iya, sembarang lah karepmu lah. Oke, bapak iki. Ayah lagune piye ta, Cah? Ya sembuh, angel lho. Lagu kabeh ibu tok. Wong lanang ana lagune blas kok. Aku sedih rasane dadi wong lanang kleru. Lah iya seneni. Cilik seneni bapak ibu.
pacaran seneni pacare, rapi seni bojone. Oh, laki-laki. Asiknya menjadi laki-laki. Dia berjuang mencari uang. Uangnya dihabiskan seorang istri. Oh, laki-laki. Kamu disentak istrimu, kamu mesti melungker. Kamu tidak bisa berkutik, oh laki-laki. Meskipun Pak Joko seperti ini, kalau nanti disentak Bu Siti paling melungker. Tidak usah jauh-jauh, Mbah Lurah, kabeh sanene wong lanang disentak wong wedok. Dadah. Karena apa? Aku bilang seperti ini. Aku sendiri melakukan seperti ini saya. Koyok ngene iki. Oh, hanya lelaki yang bisa seperti ini. Aku nyambut gawe koyok ngene iki mulih dhuwitku ya dijaluk. Ora kenes piye dadi wong lanang. Ngono lho wong lanang ape mancing lho nanti kae nggon wektu belas. Ape ngopi karo kancane ra oleh bacot kok wedok. Sabar Pak. Meneng. Aku tenan iki. Wong lanang nyambut gawe lho diguyu kok sampe biyane lho. Kok kok main duit dikane kok diakrek aku. Tenan aku. Meneng. Aku dadi wong lanang perang-perang piye jare koyo ngene iki. Pak malah kurang nangis Pak, bocor nangis. Wes ora usah nangis-nangis karo aku lurah bareng-bareng padha ae karo aku malah iki. Ora wong lanang ngono kuwi. Ora ada apa-apa nek ngene iki Mas Samu. Ape tuku rokok ala jalo wong wedok. Ngono wong wedok bolak-balik COD. Sabar Pak. Wong lanang yo ngono kuwi Pak. Dadi kala-kalane wong wedok Pak. Masih wong lanang mergawe rino wong sirat iku sikil-sikil iku sirat tapi wong lanang yo ngono kuwi kalah karo wong wedok. Perjuangan iku lho gak sebanding karo wong wedok. Tapi wong lanang padha kalah Pak. Sing tok dhuwit wong lanang, sing kalah ya wong lanang. Wong wedok kok wong lanang. Masalah tak rasa-rasane wong lanang iku padha karo tuyul Pak. Tapi ya mergawe dicolno ngono kuwi mulai dhuwit dijaluk dimiki. Bar dimiki dicolone kon golek dhuwit mulai dhuwit dijaluk dimiki neh. Ngono terus. Sabar. Lah kok malah kowe sing nangis sih lho. Aku memang ya awakmu nangis. Apa? Lek tampok emang aku. Aku memang ya awakmu nangis aku dhewe yo ngrasakno. Cinta. Aku mau lo puisi ku penak kanggo ibu-ibu. Adane. Ya. Ting teloling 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 teloling. Ting teloling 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 teloling. Lagu apa? Anu. Iku lho. Apa pas bodo-bodo kuwi lho. Apa? Muhammadku, aku rindu. Salah. Lagu apa ta, Pak? Gerakan Banyuwangi. Deng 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 Ceng ceng. Muhammadku, Muhammad. Kleru, gerakan Banyuwangi asline. Deng doreng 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 doreng. Gerakan Banyuwangi. Pokoknya dilakon ngawur Nih, mau iso lagu kuwi. Iso lagu. Sing apa? Yo ku lho. Eng neloleng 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 neloleng. Teng neloleng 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 neloleng. Kerajaan Banyuwangi. Jenenge Muhammadku. Ora mbekmu. Iki lemari ngene iki nyanyi kowe lek iso nyanyi penak. Ya Rasul. Lek apa kita kowe lek nyanyi penak kok tak gabungne karo Oke. ya. Sambil itu. Monggo sedaya. Ya Rasulullah salamun alaihi ya uhai kanju diwal karomi Muhammadku aku rindu pokoknya aku rindu karo Kanjeng Nabi. Bener kowe takone bener. Luar biasa. Suaramu wis penak, suaramu wis asik disepoti sing sitoke sinden mlebu rene. Duet karo aku. Iya no. Oke. Kene. Siu. Bisa ora? Oke. Bisa ora lagu sing anyar ya? Oke, sing anyar. Rotene kesetrum dasmu niku kono. Rot masuk. Hop.
nadane sing enak gawe mayor. Mayor. Seklik. Kelok ya, kelok. Oke, kelok. Ya. Lagu sing beda, aja sing wis enek. Kono Jawa. Aku rindu, ku sayang, aku cinta hanya kepada matane. Jawa. Nyundul karo gawe omah yo. Ajare wedok ayu. Ya iki ora apa-apa. Lah metu-metu nesu-nesu nyundule genteng kok. Malah nesu-nesu dhewe iki nyapa? Lah tukange ora kleru omah ndek banget iki lho. Omah ndek Iki piye? panggunge karo sing dhuwur. Oh iki Aduh Sindan, aduh cantik yang menawan, agak maju. Iki sinden apa wedokan? Omono. Ora ngerti aku iki sapa. Lah kok sapa urung perkenalan? Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu sinden apa buta? Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu sinden apa bukan? Kalau sinden silakan perkenalan. Kalau artis adik silakan perkenalan. Nggih lagu. Aku liti, aku saudara Bu Siti. Aku liti, aku saudara Bu Siti. Wanita cantik sekali, asli dari Tambi. Kowe aslimu kok ndek saka Tambi. Kowe aslimu ndi kok? Omahe sebelah Tambi. Sebelah Tambi. Tambi. Muga-muga Mbak Liti banyak rezeki. Jai iki wedok ala apa lanang? Iki wedok ala apa lanang? Apa? Aku Lah kok ditakoki wedok apa lanang iki lho? Berarti awakmu iso lho. Yo iso to. Jenengmu Liti to? Iya to, Mas. Asline ndi Dak? Cahayu. Kediri. Kedirine ndi? Kediri mana? Kediri mana? Gumul. Gumbule kotak tok. Ndi kok? Kotakan ning tengah dalan ya. Ya aku ning gumul. Oh, ning jero Iya kono. to. Lho Ayu, Cahayu. Iya, Mas. Iki nang daleme Bapak Joko. Pak Joko. Pak Joko sapa Le? Tak UU. Alah. Pak Joko Triono. Pak Joko Triyono. Pak Joko Triyono. Iya, Mas. Kalian Ibu Ibu Siti. Siti siapa, Bu? Siti Musdalifah. Mualifah. Mualifah. Mbak Bu Siti Mualifah. Iya, Mas. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Joko, Bu Siti. Wis ora batune loro. Lho ya wis to, Mas. Sing Kok ndi? ditangkep ya mesti Ndi, Pak ngerti Joko? piyantune Ayo sing aku ndi. dudono. Lah kaya awakmu iki ora ngerti piyantune Pak Joko sing ndi. Ya, toh. Nek aku ya jelas ngerti to. Ya, dudono. Lah iki lho Pak Joko. Lho Pak Joko. Lho. Lho kok nyapu sopo ngene iki lho. Lho golek sinyal nek mandeg ya Pak Joko. Alah, ora masakku. Sitok wae. Iki bos ayam dan susu. Ah. Susune sapa? Tuh. Tahu. Lah kamu mengerti. Lah pitik mosok ya anu metu susune iki lho. Wis pokoke sembarang. Nek pitik iki ngendhok. Iya, rata baju nduk, Cahayu. Iya, Mas. Nembang ya nduk kaya sinden-sinden ngono. Oke, oke. Lagune apa? Ya lagune sing mak terkini, Mas. Oh, lagu sunat. Aku sunat. Gak aku rong dino mbok gak ana lagu sunat. Kan iki acarane sesuai dengan acara atau sunat. Yo acara. Lah piye? Ya iki paling gak iki hibur iki lagu-lagu yang sekarang iki anak-anak muda orang tua itu tahu lagunya. Oh, Cahayu. Minor, Mas, minor. Minor. Oh iya, oke.
mejane yo bunder, Mas. Lah kok sekolah. Lah aku lungguh genset leather, Mas. Hanya elastis kok. Apa plastik? Ya. Bapakku NU, Ibu Muhammadiyah. Adalah. Kuwi terus piye? Kapal ora to? Ose to. Bapak NU Ibu Muhammadiyah kuwi terus piye dadi? Tonggoku enek bapak NU, Ibu Muhammadiyah. Nah, terus. Nek boto bingung winane. Melu Jumat karo Sabtu. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku Ansor, Bayu Fatayat, Bayu Fatayat. Melu NU pancene kemat, ngalor ngidul nggawa berkah. Melu NU pancene kemat, ngalor ngidul nggawa berkah. Onong klopo warnane ireng, Bapak Joko warnane ireng. jagret Pak Joko iki lho kok. Ya apa, Kang? ganteng Ganteng. Ganteng kan yo kenonya kok warnane. gak aku nembang arahmu gak aku bosok cangkemku. Ya lali Mas, aku lali. Kok Bapak ireng Padha ae. karo cangkemku. Sorry Pak Joko. Ana Klopo warnane ireng, Bapak Joko piyantune ganteng, piyantune ganteng. ketan ireng ditotoli pite. Pak Joko ganteng. Aku njaluk duit. Lah iki apa nek? Wis ganteng piyaine apik. Lah ya apik iki nek mene dhuwit. Yo gak ngono konsepe. Ayo nggih lagu anu sunat Sunat. Sunatan ora. acarane sunat tekono lho ora percaya. Yo syarate sik. Syaratnya apa? Palayo gambrek. Loh, Kok aku ndak? iki ora disetting lho ya. Ora settingan lho. Seperti kemarin-kemarin gak settingan lho. Lagu sunat. Nggih lagu dhewe Ya. ya emang dagelan pinter. Oke. Yang pertimakan sunat. Sunat. Mayor. Yo. Rata maju to kowe iki. Sunat Mas. Lagu sunat. Lah lagu biasa to, kesayangan, apa impian. Oh, ya sunat. Cinta wis biasa. Impian. Kan banyak lagu impian, percintaan, Lah. perpisahan, Ya, dan ya. rindu-rindunan ku biasa. Biasa. Sunat. Ora enek. Mayor Mas ya. Ya, dek susu. Sunat. Entek-entekan. Ora penak. Ora penak. Lagu aja nek sing aja. Aja wis enak liyane. Wingi kok nak dadi awakmu lagi bengok sunat. Mikmu mbok wenehno pemirsa. Sunat. Entek. Nyaure kuwi. Calake apa ora ngerti. Sunat kok sampe entek. Masalahe lagumu. Ayo. Sing apik. Aku sunat. Loh, wedok apa lanang wis sunat. Diures lho iki. Sare lagune sunat. Ya kok, ya penting yo ae lho sing sunat apa kok aku Ya, sunat. ya. Arit. Kok Biyen tau sunat. saiki duwe seplontok. Masalah. Pak, mulai kaji. Dasar contone. Melak. Iki lho contone. Wong kok sing pinter kaya iki lho. Wong sunat kuwi kewajiban wajibane wong lanang Bener. kanggo bedane Aku sunat iki kanggo bedane Sing Mas.
sing wis balik sing wis joko karo sing isih bocah. Campur sari. Ya lho, wong pinter kok untuk jeng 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 duk. Bocah lanang wajib dikitankan kanggo nglakoni syariat Nabi Ibrahim kawit mbiyen kawit mula kanggo ngasih jalan-jalan sing ben rata bocah sunat dadi bocah dadi joko yen wis joko wajib mandiri yen wis iritan wis joko wis balik kudu eling mandiri aja sampe diseneni Contoh kaya ngene iki ora kaya awak. dadi nek wis joko kuwi mandiri eling-eling dhewe tanpa diseneni Aleno nang ngarep mau jasa. lho bocah sunat nglakoni syariat Iso. Terus saking Kanjeng Nabi Ibrahim kamit biyen mula ngarep itu ora ngono piye? Eh? lho kan mbok rungane alah kupingmu jublek kuwi berarti Bosok kuwi, bosok. aku mau ngomong ngono ae Jajal sampean. Oke. Yuk. Ini lho. genrene apa Pak Rege. oke Surat untuk Mas. Sopo jenenge? Farid. Mas Farid. Hei, itu surat. lagu sunat dari Kak Berger. Surat untuk Mas Farid. Umume wong sunat iki ya. Diketok iki yo men terus dijahit. Apa sik? kok sing nang diketok dijahit to ya kuwi mau ngetoke ping 3 ketok tel kelepak ngetok ping 3 ora entek kuwi siti-siti Sing klepek-klepek iki apa? Eh? Kuwi lho sing klepek-klepek apane? Anu niku lho pucuke lho kan kuil lho. Dadi kono ki sene nyawa di sini lho. Ning Farid mbok padano karo buntut cecak ya. Iya mbok ketok hotel. Karo masaku kok anu mantrine kleru ngetok sing nunggoni. Lah mbok klepek-klepek iki lho. Lagu sunat lo sae. Tak ketok tel. Lepek-lepek. Timbangane mikir bingung. Iki mosok sampean anu posoan iki yo anu to ning omah yo hafal sunat. Iki aku nomor 3 sasi, Pak. Tolong sasi kok dadine. Iki ora mung gawe dhewe wong telu. Lah ki Enek nduk sapa? Bintang tamu. Ah, bintang tamu. Bintang tamu. Ya iya, wong papat. Lintang. Lintang apa, Dek? Lintang tamu. Panjerino. Ayo. Lah sapa? Lintang Hai. Hai.
Kairo. Oh iya, iya. Udah nyampe ya? Oh, Makasih Om Ade ini misalnya. monane Madi. Iya. Kembali toh. Saya ngeterne Udah nyampe sini apa belum? Saya kan belum tahu nih. Duk Lintang sudah siap? Monggo, Dek. Oh, di mana? Di bawah. Ada. Ada di bawah. Siap. Oh, Siap. Sudah. TV. Oh, TV. Sesi akhir menit 40 sikit notol. Lucu kowe. Ya, Dey. Bejak. Iki maksudnya Tulisannya iki lho, Di. Kuwi lho. Lintang Kairo nembung. nyapo mbok wene wulu. Pak Percil, engko becek gini Pak Joko. Lintang Kairo iki. Setelah ini Katresnan sejati tapi nanti dulu. Oh ya. Nanti ya. Ngono ya, pokoknya saiki lak didelokne mari saiki berarti apa katresnan sejati lagune sing piye to? Katresnan sejati. Ora tau belajar lagi. Laden. Lah sing lah awakmu pengerti. Dan gedodel. Oh, iki lho. Katresnan sejati. Lah awakmu ngerti katresnan sejati kaya lintang ngono kuwi. Lintang suarane apik, nyanyine cantik. Kaya sepinter ngono. Sing marai sapa ya, Pak? Ayo Kuwi lagu Yuk, kita tampilkan Dek Lintang Kairo. Disepoti sik. Katresnan sejati. Langsung dari bawah. Langsung toh? Ya, nadane. Wis siap. Mbak, Wes. dan ning jero bingung. iki tulisan enek iki. Oke. Rel, Mbak, Lintang. ora sambok omongi. Aku didelok bagus ya. Adek Lintang, maju ke depan, Dek. Selamat malam. Malam cantik. Malam. Iki sapa ora kenal aku? Iki to, iki Ketok tel. Ih, kamu lucu banget loh, Om. Om Madi. Om Adi. Ya apa terobat sih? Yang kemarin nyanter kamu ke Lah, toilet. ayo. di mana? Om Antar Adi. di mana? Toilet. Di bandara. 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 Iya. Mbak. Kami kok kayak ngono loh. Dulu Lintang. Dalam. Nyampe sini jam berapa? Sampai sini. Jam berapa Jam tadi? 8. Jam 8 ya? Iya. Oh, bisa. Oh, tadi sama siapa, Dek? Tadi sama ayah sama mama. Oh, Iya. Mbak Liti. Masa yang pakai sanggul? Lah sanggul mundi. Sanggul Mundi yo. Sanggul mundi. Sanggul mun. Sanggul mundi. Sanggul mundi. Sanggul ra enek ono yo. Kan ning kene lho, Mas. Kowe lak mbek sanggul lagi terus ketemu. Pesawat jam berapa, Dek? Pesawat jam berapa? Kemarin. Kemarin loh. Yang yo. ini kan dari Kediri. Kemarin aku lo ketinggalan pesawat, Mas. Deliti. Ngapain Deliti? Kok bisa? Dok Lintang tadi berangkat jam berapa ke sini? Masa Lintang main ning gentreng? Lo jarene muridmu. 3, 2, 1. Ayo Lintang. Ucapkan selamat malam semuanya. Bareng-bareng masyarakat maju. Goyang malam. Wong ayu cahayu. Amit, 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 amit.